Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya bangun gesang ingkang penuh kawicaksanan lan menapa ingkang penting ingkang langkung kedah didhisikke. Menika mugi-mugi kula panjenengan sansaya tengen peka lan saged kanthi srana menika sansaya martosaken sih kekeran kawilujengan dalem Gusti. Wawasan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi Gusti Yesus kagungan pamanggih sing benten kalian tiang-tiang Parisi menggaing dina Sabat. Yen kala wingi magayutan kalian para murid dalem sing nyethuti wulen gandum, ing dinten menika Gusti Yesus ugi diulat-ulatake, diwaspadakake aja-aja nglanggar peranatan Sabat meneh. Lan menika tentu kula panjenengan saged menduga ing samangke yen Gusti Yesus estu nglanggar bakal nuwuhake rasa gething, rasa sengit sing sansaya lebet ing manahipun para Parisi. Wonten ing gesang kula panjenengan sami kadangkala tiyang Jawi langkung-langkung menika ewuh pekewuh. Wonten sisi positifipun yen tiyang menika nggadahi rasa ewuh utawi pekewuh saengga lajeng tetep ngupati gesang sesarengan sing sopan, sing nggadahi tata krami sing sae. Ning awonipun tiyang sing pekewuh kadangkala terus ora wani padu, ora wani disengiti kanggo nggayuh kasunyatan, kanggo nggayuh menapa sing dados idam-idaman, saengga lajeng yen wonten ing gesang pasrawungan anane terus lelamisan. Jane ya aku ora seneng, ora setuju, ning merga demi ora masalah karo wong liya mending meneng. Nah menika awonipun kados pundi anggenipun Gusti Yesus bangun sikap menggaing tiang-tiang Parisi sing lajeng maspadakake panjenengane. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Markus bab 3 ayat 1 ngantos dumugi 6. Nalika samono Gusti Yesus mlebet ing sinagoga. Ing kono ana wong sing apes tangane. Gusti diulatake mbok menawa kena disalahake yen nganti karsa marasake ing dina Sabat. Gusti nuli dawuh marang wong sing apes tangane mau pangandikane, "Kene ngadeka ana ing tengah." Banjur ngandika marang wong-wong, "Apa sing kena ditindakake ing dina Sabat? Tumindak becik apa ala? Gawe slamet apa gawe rajapati?" Nanging wong-wong mung padha meneng wae. Gusti sekeling penggalih ngraosake wutaning atine.
lan kanthi semut duka mreksani ngiwonengen, banjur dawuh marang wong sing apes tangane, tanganmu atungna. Tangane nuli diatungake lan dadi saras. Dene wong-wong Parisi banjur padha metu rerembugan karo wong-wong golongane Herodes kepriye anggone arep nyedani Gusti. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus kalian tiang-tiang Parisi sansaya cengkah boten namung ing babagan pemanggih menggaing pranatan Sabat, ninggih tiang-tiang Parisi sansaya nggadahi niat sing boten sae. Kala wau ing pungkasaning Injil dingendikake tiang-tiang Parisi lan golongane Herodes nggadahi niat badhe nyedani Gusti. Menika salah setunggal tantangan pastoral anggenipun kados pundi yen kula panjenengan cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti, mesti bakal ana wong sing ora seneng lan anggone ora seneng terus nuwuhake niat Allah, niat mateni. Menika apes-apese. Ananging Gusti Yesus ingkang sampun yakin bilih menapa sing ditindakake menika leres lan selaras kalian karsaning Allah, Gusti boten ajrih, Gusti boten mundur, maju terus. Menika tentu saged dados tulodo tumraping kula panjenengan. Naminipun pangladosan menika tetep dilambari wani kurban. Awit sepisan jenenge pelayanan. Pelayanan menika ora bisa ngetokake penghasilan, ora bisa dadi srana kanggo munggah jabatan utawi jenjang karier. Pelayanan menika wujud pengabdian, dadi abdi tumraping sesami, tumraping pasamuan suci. Mila kudu niate sing sepisanan ya wani kurban. Mbok menawi boten kedah kurban raja brana bondo, ning minimal awake dhewe wani ngadepi maneka wani situasi-situasi sing ora nyaman, mbuh dipaido, diseneni, dirumpi, dirasani lan sapanunggalane. Padahal awake dhewe le pelayanan ya wis ngupayake sing saapi-apike, sak bener-benere, sak becik-becike. Ning naminipun wong akeh sing nonton, wong akeh sing ngrasakake pelayanane awake dhewe, siji karo sijine ya beda. Mila kadangkala kula dados rama menika ya ora nduweni idam-idaman kabeh umat kuwi seneng karo aku, sarujuk karo aku, cocok karo aku. Mboten saged. Saapi-apike rama menika tetep wae ana umat sing nyuwun sewu, ora seneng, ora cocok, ora sarujuk, menika lumrah. Mila Gusti Yesus paring tuntunan lan pitedah tumraping kula panjenengan sami lan temtu ugi tiang-tiang Parisi jaman semanten. Ing dina Sabat luwih becik gawe slamet apa gawe rajapati, tumindak becik apa tumindak Allah. Menika pilihan mendasar tumrap kula yen kula limbang-limbang awake dhewe mbangun gesang nderek Gusti lan cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti. Menika lak temtu pilihane ya luwih becik tumindak sae tinimbang tumindak Allah, luwih becik gawe slamet tinimbang gawe rajapati. Wonten ing maneka warni pranatan, wonten ing maneka warni dina, ning nggih boten gampil kados ingkang dipun alami dening Gusti Yesus.
tumindak apik tumindak becik we ana wong sing ora setuju, ana wong sing ora sarujuk, ana wong sing terus malah sengit. Menika ya lumrah wonten ing gesang kula panjenengan naminipun tumindak becik menika tiyang sanes sing nyawang bisa le nafsirake beda-beda. Menika ya lumrah ning tumraping awake dhewe murid-murid dalem Gusti mbuh wong kuwi le muni kepiye, le omong kepiye, le nafsirake kepiye, yen pancen awake dhewe duweni niat tulus ikhlas tumindak becik marang liyan, gawe slamet marang liyan, ditindakake dilampahi kanthi setya. Ning nek awake dhewe duwe pamrih pribadi, ambisi pribadi, mila yen wonten tiyang sanes sing ngrasani, wonten tiyang sanes sing muni anggone awake dhewe tumindak becik, mesti awake dhewe lara ati. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.